Rono menika panyuwunan lenggeran. Yuk. Musiknya Indonesia. Monggo monggo Mas. Kakine ngilang, kok ngerti kakine? Apalagi tuku gelang kalung ya. Jan wong kolungan banget menghilang. Gelang kalung dadi saksi fokus liramu.
wong. Iya. Tenang poe Mas. Tenang poe. Iya. Tenang poe. Niki. Iya Aeke mengganggu kesakan saja. lagu gala-gala karo Kanggori. Gahla. Ya. Iya. Miki aku mengalah diceluk nang biyunge. Ngapa? Jaluk anu apa kae? Tole-tole. Oh, kon leto-leto. Tole-tole, leto-leto. Iya bener leto-leto. nembang tole-tole. Ah, Is tenang bae Mas lah. Tole-tole. Kayak gala-gala karo Kanggori. Iya pokoknya nggak bujang ki wis kemeleser banget ya ki. Ya sing sabar. Kok. Sing arep nembang disiapkan, monggo mriki. Siapa? Ya. Kisanak jenenge. Kisanak. Kaya budek Wisanak. Oh, jarku Kisanak. Kisanak. Ya berarti Sanakmu. mandan bodol berarti ya ki. Iya. Yo, terus nah. Kelang-kelang dadi saksi asli